Piye piye? Mbak Opi, namanya Mbak Opi mana? Ini Mbak Opi. Mbak Opi ini dibelajari Mbak Mano dari kecil, nah. Ya sudah bisa make up. Ya. Saya masih balita. Dari lahir. Dari lahir. Jadi gak omong. Jadi uang nek kenalane ustad bakal jadi ustad. Kenalane banci jadi banci. Kenalane banci jadi banci. Mer-mer gitu loh. Iya suntikan. Asli pora. Asli ya. Nah iki asli kok. Asli. Waktu sih malah ngalah-ngalah perawan. Ndak lagi. Bajina. Gak usah kak, gue buka usah kok. Kok tipis-tipis aja. Terus kan dia tuh dia seret-seret. Nek gak gelap kayak lebih dewe. Serah, wis dah pokoknya manut-manut. Kak Mano tak paten itu. Mas saya gak ngomongnya bingung dewe. Eh, udah mau pun jadi totor neng kini dewe baru tak tinggal gue. Nanda Mbak Lina, karunya Lini Mak Damis. Halo, baru. Jas, Mbak Lina. Kamu juga pernah ini kira? Aku kalau ibu juga pernah ini. Barongan ya. Masa barongan guys. Lo puas dirimu, puas dirimu. Puas permesane manungsa. Puas dirimu, wis. Wis sing wis wong-wong lho. Wis silakan wis, ujat-ujat rene lek damis. Jeten lho. Ada. Atau kontrol. Tangane jenteng lho. Ora kok tangan wedok. Lanang. Alah lero sane jantenan super piye wis bapak bodol lho ngisor nek di make up ngono walah malah kisut kabeh. Kamu masuk angin minum tolak angin pas ngin kok endorse mu apa Arifin kok Arifin kan pengganti ini Mbak Mito kok tas ngin. Iku kan endosen dek nih, Ramboya aku yang menyebut. Tapi yang namanya, leh lan hal ini nak menilu. Tidak menilu lan ke aku yopie. Jadi pacarnya tak gileng ya Allah, ma ayu nih mas. Iya, tapi iya, tidak ketok sih. Ini nama. Masa ide yo sedhi lu gak suwi guys iki masake. Lepas dhewe mak ngomong ya guys. Iki cocok. Masake apa? Le rumane. Masake uga terlalu suwi. Hebat sekali. 5 menit super, 5 menit jeces. Lah gelem tituk iku. Sudah jeces. Super. Pinter banget. Iya, ya Allah ya Yune, iya, tapi iya gak kok ditabuk malaikat Jibril. Ya api bacaan ini kayak mbak. Seobai. Mak Mamum. Sing dandani bingung. Mak Mamum, iya. Iki se. Nah, iki ilmu dari Mak Mamum tau iki. Iya, jelas 11-12. Kok? Yo cek apian Mak Mamum, wong aku ki anak buah. Anak buah, guys. Kemarin kok gak diajak ya. Ini wes probek. Ya ayo yo. Ya itulah. Kurang apa kurang apa? Kurang apa? Gojo abang-abang iki ne. Ndereni koyo mangane pitik utah. Pipine kelihatan meh. Iki dari tapuk malaikat. Kena asap tapi dia asap tapi sekali. Wes nene aku seneng ini ya Allah nuruti atiku. Aku pengen. Iya jare njaluk gak jilbaban. Kok yo. Lambene mak XL. Apa XL? Heeh, XL gede iki. XL juga sedeng kok. Baru ka jeneng guru ya iki. Wis to lek ngatine wis siap sanggup. Engko nek macai wong kuwi wis bet percaya. Iki kok kene, Guys. Piye? Wis saya gak wis. Gumbar anjing ae. Disemprot bacon darani kuman, Guys.
nek putih ki rambut. Hairspray kan, Mbak? Oh, nek kok iki cepet nih, Mbak. Mbak. Masih gua hairspray ireng. Empat jam ini rambutnya seperti apa? Ya. Kita go. Ya, kawanan. Lha iki ki ora mantan nang ngene. Iki ki tim iki ngene. Tim masak ya tim. Tim masak, tim macak, tim ruwet, tim kopior. Ring di sing kopior. Timku, timnya tim kopior. Nah, timku tim berantakan. Tim berantakan. Keluarga berantakan, jadi rondo kafe. Di sini. Tidak rondo kan Mbak Luki tak keluar Mbak Win. Sing rias beten no, sing rias beten ewang. Kok mbok kon rondo tapi aku kesel ki. Urung ping 5 sering mas. Nek iso aja yo mak yo. Bar dijebak. Ompol ne. Opo ki? Kalau Mbak Luki jari Pak Jatre. Ngomong karepmu piye? Tak terutane. Wo. Isore kuwi tok wae. Nah, jarik iki ngono kae lho, Mak. Jarik apa bisa. Sido dadi. Eh sido mok iki sido dadi. Dadi. Ya. Ayang. Hihi, ayang. Mantep nih. Jarike diwame ngono, Pak. Maksud rene? Ya Allah. Maksud rene, Mak, delok. Wae, lagi njeng. Lagi njeng wae kok. Pak. Iya. Cinta. Aku tunggalin badrun. Karena waktu ngomong yo kakean ini gitu. Pak yo kudune isin ngono. Wes sing wedok anak wes sing lanang yo padha. Terus terus. Tasku nang ndi to? Asik. Tasmu sing ndi? Tasku ono. Iya. Mak Sawi, Mak Sawi seru jane cah. Kemarin ada Mak Sawi, ya Allah. Pulah terus woi. Iki toh, apa jenis wedak sing ora didang kae kok. Ora didang. Nganggo wedak didang ndek inanan iki. Nganggo gendri iki. Dibakar iki. Kayak mantan ae lho. Iku wajahe dibakar Pak sampean. Iku mak iki kok. Iku wajahe sampean ya di. Sampean arek iki ya Allah. Mantep. Wes iki aja obah ireng. Aja obah ireng iki. Gimana iki? Ya, kira tabrakan sik. Wedak iki tak nggo mingkret ngono, retak apa ora? Bocor. Sampai malam enggak bakalan pecah. Sing pecah. Tanggeme. Rene pisan dadi retak-retak nek pecah-pecah nang iki. Iya. Yeah. Eh, sesuk nek gak ngene Mbak Manuk wis nang atas iki. Ih, blas iki. Iya, Mbak Manuk. Lugu. Oh, iya, lugu. Piye ngatek lugu ya, Mak. Kanone kayak krese. Wae lho. Pas lambine. Suami cilik dek yo pas. Kok yo duwe cilik piring. Komplit wae. Tak dandane Mak Mang. Ayo pas aku. Ayo Lin. Anu mboten usah menor-menor iki. Ya, ini biasa. Tipis-tipis. Tipis-tipis ya, Dok. Sop ya. Ayo lho sebar winek solo putri sambulan lho Lin anu tak nonton. Ya piye garek mae.
Lah kakek masak nenggone apa kae nenggo Jogja, sanggul mau teplok koyo banci ya le. Balam kalo, banjak balane kecil. Lah yo, lah yo. Oh iki. Lah coplok kabeh sidane. Iki ya. Ya. Tuh anak kowe kaget, guys, ya. Oh. Anakku aja terkesima dengan penampilannya Leda, misalnya lagi dirimu ya wis silakan. Kayak nemen kan enggak apa-apa, mantep enggak salah. Asik. Tak turut. Pokoknya sing iso dari mak e ngantek obah ngene dadi ya. Sip. Palangi. Palangi. Dadi obah sak jam iso dadi lho, kan. Ora nek sak jam. Jam itu, Mak. Terus gue habis nih aku. Ini pengen merasakan. Kita ini apa benar? Ya. Karena ini pun agak nurut sama sesuatu yang waktu ini. Ketika Pak Neto ngomong. Asal ibu gak potong. Ngomong ya. Suwe lho, suwe batin tok ya. Biar dipateni lho. Biar tiba dipateni kayak lu ngaca. Belasip, Mak. Siwet sih. Peh langgai pelan, ngotan pateni ya. Iya, peh langgai cetas tuh saya kok. Salin. Kekes. Ya, yuk, ya. Ya, ya, ya. Lekor dari mana yang rekan ke piye gak coplok ya gak piye entah lho gak coplok ya dilem ke alhamdulillah mesti kenang lali gak mungkin lah kira-kira ya ayo juga kembali ke selimut Yesus bah, kengkau nganut cah enak supres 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 kayak di bengi-bengi nganu ya di kayak kejutan Mbak Puspa ya langsung dia mau kongkol be aku masuk, tapi aku mendengar aku udah kue harus biasa kayak ini tapi tau tau dok nanti nang mejo kayak mejo mejo sih pengen teh teh iya ngono oke tah dulu tuh be iku yo teh rezeki kita harus endosan boten nama tenda diparingi ya Allah dikirimi terus ya. Wis engko ditoto sing ben mek yo ben mek. Alah engko nek masalah kuwi ijek akeh kuwi akeh. Engko mall kuwi ya akeh. Mall sapa? Mall berapa? Mall mall. Ya wis. Tano to sik aku. Kulo ngatini. Yo. Undanganmu. Sik tak sotenge wonge. Astagfirullahalazim. Mbah. Mbah bojone mbuh aku sak donya delok delok ngori urang dindi ngeri delok bah ya ngono bojoku kok ora betah rasane wis sakep barane ngono lek ngatini aku dhe amit ye lek kowe dikongkon teng gage Mbah, Mbah Damis sing ngongkon nek kowe ngatini ra gelem tak dicek ngono jenenge kapok. Kowe ae tak kabeh lho, Mbak. Mbah ya, kowe gak gelem tak pecat. Aku sing mecat. Iya ora apa-apa. Sing mecat, sing mecat. Kok ae rupi tenan rong piye ngono kok. Tapi kok ae tak misalnya mak lebar kabeh lho, Mbak. Iku mbok wis kabeh yo. Iya karek salin mak karo anu. Mbak Manu. Sopo? Aku wah. Aduh. Ini salam. Nek Mbah Dani, aku langsung Mbah Dani langsung tiga iklik. Ya wes aku tak antri. Rai. Dah gagek wes dah rono. Nek wes mateng. Cuma aku kan dili ilik ngati ni wes bar kabeh burung teng planting api. Wes bah aku ngono. Wangi jere. Apa mah dicek ngono jere. Ngono jere pemirsa wes. Amit amit.
Mbak Kem. Mbak Kem ambek mandi. Mbak Isma, Mbak Anis, Mbak Ru, Yungi. Bu, kono teteh, Bu. Ayo, Bu. Nih, Bu, kono teteh. Tah sing iki lho kon go mangarep, ayo. Iki lho. Yo, kono nambah ilang, ayo. Neng meja engko nek pengin. Andoni engko tekek ineh. Ora apa-apa. Ngene. Membleh. Membleh. Yo pemirsa. Nek aku yo kuwi kudune nek batur wae bocah kuwi. Nyanya apa iki? Cika iki lho. Aja lah, Le. Heh. Tak dibedah. Apa engko sik lah njupuk sene kono sik satu-satu ngono. Guys, yo ndang suwi, tak antene kene. Perpisah. Enggak boleh, Dek, aja. Heh. No, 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 no. Lah, tenang ta? Apa yang guling? Ayo, Medun. Bocah, Dek. Medun. Medun. Kar klopo. Dina kayak sapa kek? Kayak artis sapa kek? Pas deh, bayi. Loh, malah nyanyi ngantene. Mandeme nyanyi ngantene, wong ge. Ya Allah. Ngantene malah mbak mantu-mantu. Duduknya di atas. Duduknya di atas aja ngisor. Kok sarini. Sandale, ini mak ya. Wih, mbah. Ini kok guling pura gue sandale kuih. Ora. Api. Api, jos. Jos pas. Sampai ndak nak klambi sing iki. Sampai ndak klambi sing iki. Iki yo. Ndak nol. Ya kok Mbak Amet yo. Wes ora usah diusak-usak. Telili. Apa tak jujung mbok ninggis ngono. Jus. Nek ngelotok jero wis, Mbak. Wes. Ayo, Rip. Ayo, Ayo. Ayo. Gendengan. Sandalem ndi? Gendengan, gendengan. Berapaan, Am? Sandalin di ayo. Lewat kene lah, Mbah. Aja liwat kono. Ayah. Oh, ndas. Perias perias dari kota Madiun. Terkenal di Madiun. Aja lali mampir. Waalaikumsalam. Mampir-mampir di tempatnya Mbak Manohara nggih. Dadi nek pengin-pengin apa jenenge merias lebih. Jelak-jeling aja lek damis. Jos. Ikilah hasilnya. Sangat puas sekali ya. Dan nang arep jenguk. Mewah. Elegan. Jenenge mamer wong kuwi. Ampun sik damis, Dok. Tenang, Pak. Telepindang. Blok-blok pindang. Sempat sampai apa kuno? Lipah yes. Ayo bang ini drama. Iya. Cicen mau. Ayo. Cicen mau bang diri gandeng. Ayo ayah kita. Ini gandengan ini kayak Bu Yuni Pak. Lestri, Lestri maca aja. Lestri kalau mau angklingi ya Allah dulu orang tahu maca. Yo bah. Angkling. Jelas lah. Wis jos kok. Ayo ndang pengen dak sok nang ngene. Wis ta, ayo kowe ndang jenguk sik ning arep. Iya. Mbok kon piye? Jenguk. Ayo. Kowe wong tuan rumah e ya. Ya cek kowe aku mbok kon maca. Kok mau tuku nang ngene aku. Ayo ndagake bojone. Tak liwat. Nggih, Mbah. Waalaikumsalam. Mbak, dari Blue Adani. Oh iya, Kak Adani ya. Ada sepuluh tampan. Jadi Puspa kita wantem ini kurang bagus. Aslinya masih serah baik aku sekongkol. Masya Allah. Ya Allah. Ya kok nama? Mbak, kayak kene lo Mbak. Si Toto. Nggak piring ya, nganggup piring ya. Aku biring. Heeh. Usah, ya wis. Ayo. Mbak Japlek ndi gandeng kok jungok nang ngarep Pak yo ngono Mbak Deni ya. Mbak Deni. Cantik. Wis lara kuwas, wis glowing lho. Ayo Mbak Deni bikin ya, bikin ya. Ayo cepet. Kon damel YouTube jenengan. Ya. Pokoke full.
full di YouTuber kita itu harus saling mendukung. Ya. Betul abang-abangnya kalian semua dari Mbak Deni Salon ya. Iya. YouTuber juga Mbak Deni Salon. Asoka Deni. Oh, Asoka Deni. Asoka Deni. Oh, Asoka Deni. Manohara, Maksumi. Mbak Deni Asoka. Lek japlek kalau aku ndek cilik. Leo balane ndek iki mana lagi. Ya wis ngedodol nang pasare. Iya, lho Mbak Deni itu sotengane Pak, sotengane Mbak Deni Pak sini Pak. Rayu, hayu, ngir. Ya Allah, cantik sekali. Bagaimana? Gitu, Megi, guys. Terus, Pak. Ayo, Pak. Kok jerokoknya tak sewagruk selitu. Lek, Sri. Halo. Lek, cantik. Terus, gak apa-apa. Pancen tukang masak. Kalau mak ngatin masak soto. Oh, ikan mejos. Kan kampung, guys. Wah, sotone sedep. Kok pakai tangan? Iwan mulai nganggo sikil ae ti. Mana dikucat pemirsa kok. Mak aku tangan nang mak. Lah iya. Lah piye? Mak mak ngatem ireng nek sepil lek. Oh, ayo ayo. Ayo lah. Oh, alah. Yo. Mbak Ida, Mbak Ida dipacaki misan ya Mbak Ida. Mau, mau. Mau. Alhamdulillah. Mau, guys. Mau lah. Langgo terus tak langgo cai, mbak eh, menang terus. Mbak, anak buah dipacai kafe. Iya iyalah. Kasih kita pas, ambil dah. Relax aku. Ya. Ini yang aku. Aku beri TV. Mas tak aku beri TV. Deng. Iku. Angkat tangan ya kan dah. Orang. Anak. Eh, duit tak ambil rumah pelak. Jo. Iki paling gede tinggal. Ambil rumah. Tak nek sing gak sedeng kan padha ukurane. Mosok ge enak sing gedhe, basmine gedhe kok. Anis. Muka-muka panjang umur sekeluaras dan sengkalanya juga akan sekilir dan lain-lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.